suarane alus, serak-serak basah kayak Uus. Besok tuane Uus ya kayak Rukinah maling. Siapa? Marune jare pandang ya to marapeng rano. Hah, ora apa-apa, ora apa-apa, sing penting Rukinah nembang. Rukinah. Nah niku mbah mau ngang ruk lo pada sini ku ruke rukina apan tansa bis pedot kabeh Uus pedot Wahyu ya pedot api kerukina kasang tanggal 14 orang melu ngang rembilu menak belibok nakali gung wo langu aduh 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 sinomi pun nula nula onge kane Benar.
coba diwangsuli niku senggakane. Wajib poso. Cepi. Wajib poso. Tumrap lanang wadon badane dadi sehat, imane tambah tanggung. Berarti poso kuwi ora marai lemes nanging marai kuat iman islami. Pari Joto dibawani kenyo Kediri sampun. Ki anak amplop tapi lah katulisane nang anak duwi.